Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah murwani kondo. Sembah niring ulun kapurpa risang amur bengrat. Mring sahanan ingkang mring kanan siing tasih mawe poka kang sawega masiring telahan yuwang kanan mamuju ing wang Sinarta pangling gumurda mring Hyang Sukma kawekas ulun tinarbuka piwaraning kandha kena ben langening budaya luhur mrih dadya tepa palupi marsudi teteking dharma ing reh kautaman purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen naras saya karaos mulajar hangrasa wandi wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma angila kaca jarweh wis rirakup caing carita ala becik wis gumelar jroning pageliran jago jatri amriksane pagelaran inggit purwa Surya candra ndarum Hyang Kartika wis kinurba kodrating kawasa sahari ratri angedri bawana prawateking duksina gilur gumandi temadati petanganing dina sasi awarsi windu kang sarta abad Tetung lantang kartu mangkar toya sinurambun toya Jawa pating rembya dadi pandeng kutu-kutu walang atuku burun-burun yang burun dadi beranan tanpa wijalan padang terawan sang bang renam kang arsa murbawani jagat mungging jagat wetan tumungup-mungup mungging kalenggan wukir abang merengangah lamun keksi ayah ndilat-ndilat bumi saya dangu sumur sang Hyang Arka katon sumeblak kanan kiri ning abang esmu jenar kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojo ing gunung kimulan gendanu kasira ing Prabansana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu soleng kawula dasih dene luarsa ngopya buka garap Tegal sawahe angluhur sila datana pedhot sinambi sendonan Sesindenan mikul karo lugune anggiring raja kayane sawanana pirembagan samara. Sang Hyang Arga Tangu saya inggil wis katon mela sinari jagat durung kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sinari jagat kang samya rebut beda rebut teja rebut kekuwung. Parandene datan wonten ing kangamadan kuwung ing praja negari ing Astina. Ya negari Ngastinapura. Ya negari Guru Janggala. Ya negari Liman Benawi, ya negari Gajahaya. Apanjur kira pambukane kandha sarading mangke krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya Benawi tinampi ombak samudra binang langgut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cakrawala. Wane-wane jagring wisi sawane kinebing jurang corong kinebung guwa sirung. Kinarya sesah beksi lawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar. Kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuwuh ngrembuyung royo-royo karang kitri rowi-rowi ron klopo. Bumi subur pasiten mawur. Satengah tinandur tangkar tumangkar kawuyan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok. Lampahe toya mijil saking sendang wening nirtane line pinara para pinanut nampi waduk pinentung-bentung kinara panggilane sawah menyang pategalaning Nara Kisma. Mokal pangoleng tetani bebasan datanana bumi sanjeng kang sela. Sedaya tinanduran kang murakapi pandya Bathari Sri. Anglar pasabinan Yayah Rukmisari kang pinangka pratiwi. Pategal gobel jeng ngombe godhongane ambe kowe nganti kaya manglung-manglung wibitane. Polo kemendrem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadotan kuciwa jinawi tukulan kang mawi kesarasaning diri. Ingon-ingon aja kaya itewen sansaya ngrembaka lamun siang aglaring manggonan. Lamun wanci sarep sore samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe. Tatan ana carane kandhang nganggo nancing palang labet tebih saking tindak Durjana Cuti. Samya sayek saeka kapti karo ring nusa bangsa tuwin negari ing Yawastina. Wana ngimbangi gunung anggur rinaksa lestari run tumurun arah tumerah. Sadya dadi huru-huru kaning lengkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya sambet ing sesanggeman. Sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya winada wida anane mumat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji semapan jating jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Genging binasake negari Jawastina. Nalika semula lagi manjik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pak pawukir Jinawi gemah ripah karta tata turta raharja. Dasar negara kang gedhe bori padhang jagat dhuwur kusa turta ado kuncarane. Turta kasusuring manca praja Lasinanta wau. Ingkang asta pusaran ngadil bangsa negari Yawastina. Anenggih menangi Raden Ucapna dasa namaning Sang Nata dasa 10. Nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Kalimataya. Ya Sang Nata Prabu Puntadewa, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwija Kangka. Purnaning Bharatayuda dadya tetenger. Purnaning jaman Purwa gumanti lampan maha prasantika parwa ingkang winastan jaman Karimataya. Pramila pambukaning kandha murwakane ganjaring carita bebasan upaya 100 datan cangkep sedasa. Mung Sang Nata Prabu Puntadewa lenggah wonten samadaning dampar jana negari Ngastina. Kilir gumanti Sang Prabu Duryudana Dayunguni. Nalika semanten datan mantra-mantra sifate ngubathara ayah Sang Hyang Bathara Darma Ngejawantah. Binayang bayang Sang Janing Pura Hapsara Hapsari kawis ketingal panggung ketanggung Jaka Paloro-loro pander kang samya semewa yayah roping samudring dedaratan. Datan kantun piswanipun Sang Hyang nung tetunggiling praja negari Ngastina. Wenangi Raden Ucapna dasa namaning Sang Nata dasa. Ingkang arsa lenggah wonten samadyaning pasewakan negari Ngastina. Nenggih satra ing Banjar Jungut Sang Raden Harya Werkudara. Ya Raden Bratasena, ya Kusuma Yuda, ya Kusuma Dilaga, ya Sang Ganda Wastratmaja. Tu Sang Raden Werkudara alenggahi kasatriyaning Sang Raden Durusasana sawarga duwing nguni. Sang Raden Werkudara mengkeraken pinggahipun pamadya Pandhawa saturing bona keling. Nenggih Sang Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Kunthi Wibaksa, ya Sang Setya Margana, ya Kumbang Ali-ali, ya Risang Pamadhe. Satra bagus tanpa cacat pengawatirta gwaya teja kasinungkan gelar lelananging jagat lancuring bawana. Pramila datan wonten kantun aja kejamah lumreng titah sawantah. Ananging widodari uga kawengku garpa dening pamadya Pandhawa Sang Raden Arjuna. Katerukasan ingkang lenggah wonten sapepenganing Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Kalimataya. Nenggih waragil Pandhawa Sang Raden Nakula miwah Raden Sadewa. Nalika semanten pebandir sang ya para kawula samya gandeng pasisiran jejel Arya rapet pepet pipit prasasat pandhenggul datan posela. Laber sekadang maruseba ing Jawi amludak gendera ronteng bulung-bulung keterangan danu nyai munding mangsa labuh payung megar mendu jamur barat ing mangsa rendheng tumbang ngarep jating karen mangsa katiga parandene tinggal tidhem jinemadaning pasewakan negari ing Ngastina nadyan kudhan tatan kumbasamira datan mampaka biarsa unguling pradangga miwah pangling maranggana sigra anampirawira nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kadheraken dening pandhuteng Cemara Sewu nenggih Sang Tapa Begawan Suringgananta ya Sang Wasijaladara. Pramila katingal tidhem madharing pasewakan negari Ngastina nadyan tatanana bane walang alisik arsa medhar sabda Sang Prabu Puntadewa dadaku manggule wijiling pandika Sang Prabu Kalimataya ingkang dering kababaring lisan. Langening dalan jiwa maklar bantan moncar Tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan majaring kasor lan majaring ornamen kekono dasaring mangsa katiga. Sritinon ning basewakan busana maneka warna Ranggeng manik nara nara wata Obro prabanya kangsu mirat kenyaring teca laliwaran. ke lan sisiring dadit ong wimbo kekandha mrek mi Katiuping ma aruta manto ong ong saparan mangambar kongas Lamun sira anggek guru kaki hamilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruh mring hukum kang ibadah lan arangi syukur oleh wong tapa ingkang was mungkul tan mikir pawehing liyan iku pantes guranana kaki sartane kawruhana ong Niwang Agung muga ngayomana marang praja negari ing Yawastina saisinipun. Nun mangke Kaka Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Rawuh wonten Praja Negari ing Astina. Ingkang putra pun Kalimataya ngaturaken asung pudya pangastawa pasegan panakrami mugia kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna, Koko Prabu Ndrawati. Jagat mangestu ngara wayah para jagat. Kawula nune inggih Yayi. Sakalangkung paduka Yayi Prabu Kalimataya Yayaji amiji dumateng wiswanipun ingkang Raka Indrawati. Asung pudya pangastawa pasegan panakrami sampun ingkang Raka tampi. Akarya bombong yasmanipun ingkang Raka Indaraka. Yayaji, mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka mugia kunjuk katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Prabu Kalimataya. Koko Prabu inggih. Mboten langkung kula tampi akarya cundaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesangipun. Ingkang rayipun Darmakusuma Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakna anggen paduka lenggah wonten Praja Negari Jawastina menika Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Yayi sampun mboten kirang prayoga anggenipun ingkang Raka lenggah sowan wonten Praja Negari Ngastina. Yayi Aji. Nun mangke Kakang Penemban. Kakang Penemban Curigananta. Kakang Penemban Jaladara. Ing Cemara Sewu. Sarawuh paduka Kakang Penemban Curigananta wonten Praja Negari Jawastina. Ingkang rayi pun Darmakusuma ngaturaken pasegan panakrami tuwin pambagya raharja mugia kunjuk Kakang Penemban. Kakang Penemban Curigananta. Ong astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Ya jagat pangestungkara. Wayah Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Yayi Prabu kawula nuwun inggih Yayi. Sakalangkung paduka Yayi Prabu Kalimataya, Yayi Prabu Darmakusuma. Amiji dhateng pisanipun ingkang Raka ing Cemara Sewu. Sowan kula mangke wilujeng tebih saking rubeda kalih sing sambikala. Pasegan panakrami sampun ingkang Raka tampi akarya bombong tiasmanahipun ingkang Raka ing Cemara Sewu. Yayi Prabu. Mboten langkung ingkang Raka ing Cemara Sewu ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka. Mugia katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Kalimataya, Yayi Aji. Kakang Penemban inggih sampun ingkang rayi tampi akarya bombong yasmanahipun ingkang rayipun Kalimataya. Mboten langkung mugya kasekecakna anggen paduka lenggah wonten Praja Negari Jawastina. Kakang Penemban, Yayi Prabu kawula niki sampun boten kirang prayoga anggenipun ingkang Raka sowan ngabiyantara ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Aji. Wah. Jletheng kakangku Kresna kakangku Ndrawati. Sarawe Kresna kakangku ning Praja Negara Ngastina. Werkudara ngaturake sembah Werkudara tampanana Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ing Banjar Jungut. Ya ya, Werkudara tak tampa. Siadiatur bekti kalawan pun Kakang ora let pangestunipun Kakang tampanana. Tagegem dadake jimat. Ora liwat prayogana nggonmu lungguh ngadhep ana ngarsane barep kakangku. Jletheng kakangku. Kaya wis ora kurang prayoga Werkudara. Wah. Curigananta kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Werkudara ya siadatur bekti kalamun Kakang. Ora lewat pangestunipun Kakang ing Cemara Sewu wae tampanana Werkudara Banjar Jungut. Yo tagegem dadake jimat. Ora liwat prayogana nggonmu lungguh. Rawuh ana ngersane barep kakangku. Wasi Jaladara kakangku. Kaya ora kurang prayoga Werkudara sowanipun Kakang ana ngersane Yayi Prabu Kalimataya. Bratasena. Nun mangke Koko Prabu nadyan ingkang rayi ing Wana Keling. Pun Arjuna ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Arjuna ing Bono Keling tak tampa. Ora liwat pangestu sartane pamujipun Kakang wae tampanana Dimas. Kawula nuni nggih sampun ingkang rayipun diakarya jimat paripendayana ing kasantosan. Koko Prabu mboten langkung kasekecakna lenggah paduka. Arjuna kaya wis ora kurang prayoga Yayi. Kakang Penemban kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Penemban ing Cemara Sewu. Arjuna ya tak tampa. Ora lewat pangestunipun Kakang wae tampanana. Kawula nuni nggih sampun saged anggen kawula pundi. Mugi kasekecaken lenggah paduka Kakang Penemban. Ya Janaka kaya ora kurang kepenak. Wah lah. Janaka wonten timbalan ingkang adhawuh. Kowe saiki wis pindah kesatrianmu mapan ning Bono Keling. Ih, pamuji paduka. Saksurutipun Kakang Mas Tirtanata samangke ingkang rayi pun Arjuna ingkang nglenggahi kasatriyan Bono Keling. Yo, yo, Arjuna. Wis saya tuwa yuswamu kudu luwih menep. Inggih. Aja ngasi mengko tumindang kang ora prayoga. Tumindang kang boten prayoga liripun nganti kaya kowe iki ora sandadak ethok-ethok ora ngerti, kowe ora sandadak ethok-ethok lali. Kowe iki wis tuwa, senajan to kowe wis tuwa mesti isih akeh sakathahing wanita ingkang tansah kayungyun marang bagusmu kuwi Janaka. Inggih Koko Prabu. Mula kang saka kuwi. Gandeng yusmamu kuwi wis saya sepuh, yusmamu kuwi saya tuwa, kowe iki ndek putu. Lehmu medhok kuwi lerenono. Inggih, inggih. Kakang Penemban ngestakaken dawuh. Mboten langkung kula namung badhe mundi dawuh paduka Kakang Penemban. Boleh Kakangku. Werkudara piye? Wah, jlamprong ki tuwekan. Ya. Ora mawas karo yuswane. Ora mawas tegese piye? Dhek ingin ing prapatan Negara Ngastina. Enek wong wedok loro boncengan numpak pit. Wah, Janaka wis iso bedhek. Bedhek piye? Kae mesti. Wah, 4-2 E. Apa kuwi? Kakang Mas Werkudara menika mbok sampun kados mekaten. Wah, kowe kaya apal-apale. Apal mawon wong kula menika sedaya. Ukuranipun menika sedaya ingkang rayi mengku. Janaka kaya kaya isih kaya ngono wae kok. Koko Prabu sampun. Koko Prabu, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nadyan ingkang raying Mandaraka ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yayi Adipati Nakula Sedewa tak tampa ora pangestunipun Kakang Tampanana. Nokno nggih. Kakang Penemban kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Kakang Penemban bekti kula katur. Yayi Adipati Mandaraka. Nakula Sedewa pinten tangsen. Yo Yayi tak tampa ora lewat pangestunipun Kakang Tampanana. Ana nggih Kakang Penemban. Mboten langkung kasekecakna lenggah paduka. Yo kaya ora kurang kepenak. Yayi Adipati Nakula Sedewa. Nun mangke Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma tadah wadana. Wondene dinten sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi boyong irawuhipun wonten praja negari Ngastina mesti kemawon damel kejot manah paduka Kanjeng Koko Prabu wondene beneh lan adat ingkang sampun kelampah. Dinten sakmenika ingkang rayipun Kalimataya nglempaken sangyaning para kadang Pandhawa inggenipun sampun nindaken boyong wonten praja negari Ngastina. Koko Prabu pramila sampun ngantos ing sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu nggadahi panyakraba ingkang boten prayogi estunipun anggenipun ingkang rayi amboyong rawuh paduka hangaturi tedhak Koko Prabu Sri Bathara Kresna sekalian Kakang Penemban Curigananta saestu ingkang rayi namung badhe sakpirembagan kelawan paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi wonten timbalan mesti kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang rayi ingkang raka ing Ndarawati. Wondene dinten sakmenika paduka Yayi Prabu Kalimataya Ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun. Kula nuwun sewu. Maling sak mangke paduka Yayi Prabu Darma Kusuma tigang hari kapengker ingkang tindak wonten praja negari Ndorowati. Pramila damel bingung manahipun ingkang Raka Ndoraka. Nanging senajan to semanten Yayi, gandheng ingkang Raka ing Ndorowati menika minangka dados pujangganipun para Pandhawa. Pramila senajan to ingkang Raka menika katimbalan wonten ing wancirina tartemtu kula mboten badhe suwala. Najan to wonten ing wanci ratri ingkang Raka menawi kedah sowan wonten praja negari Ngastina tartemtu ingkang Raka ing Ndoraka kedah prapta wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Kalimataya. Yayi Prabu iki semanten ugi ingkang Raka ing Cemara Sewu kagiat setaning penggalipun ingkang Raka. Yayi malah gandheng samangke ingkang Raka ing Cemara Sewu sareng kaliyan Yayi Prabu Ndorowati sampun prapta wonten praja negari Ngamarta Ngastina. Pramila saking mekaten malah ingkang Raka pun curiga nanta nungsung mawarta nyadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Kalimataya. Yayi Aji Koko Prabu kula nuwun sewu-sewu kalpatan kula tandhah wadana. Estunipun anggen ingkang rayi angaturi rawuh paduka menika kula namung badhe sapirembagan kelawan paduka. Gandheng rikala semanten ingkang rayipun Darma Kusuma sampun wonten rembag kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa. Bilih ingkang rayipun Kalimataya sakmangke bakalipun lereh keprabon lengser mandhap saking dampar kencana negari Ngastina. Ateges ing sakmangke ingkang rayi mboten dados nalindra wonten negari Ngastina malih. Jernyatanipun anggenipun ingkang rayi lenggah wonten dampar kencana negari Ngastina menika mboten tentrem penggalipun ingkang rayi. Amargi kula nuwun sewu anggenipun ingkang rayi lenggah wonten ing dampar kencana negari Ngastina, anggen kula mukti menika ancik-ancik dhateng kunarpanipun para pepundhen. Tur malih kula nuwun sewu dados nalindra menika awrat sanget kedah saged amompong hamangku sagung para kawula dasih kamangka Puntadewa inggih Kalimataya menika sampun tuwa, ingkang rayi menika sampun dongkap yuswa, ingkang rayi menika sampun boten kaya kados dening wekdal ingkang sampun kawuri. Pramila Koko Prabu ing sakmangke ingkang rayipun Darma Kusuma inggih ingkang rayipun Kalimataya sampun sapirembagan kaliyan para kadang Pandhawa bilih negari Ngastina bakal katuraken mring turasipun para Pandhawa. Malah keporing sakmangke gandheng paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten mriki kula suwun iga pamrayogi malah kepara kadangipun ingkang rayi sekawan ingkang sakmangke purun luminder keprabonipun ingkang rayipun Puntadewa. Koko Prabu. Wah, jridheng kakangku ya wis apirembakan antarane Werkudara Jlamprung apa dene Nekula Sedewa. Alamunta Puntadewa kakangku ya Kalimataya bakal lengser keprabon lereh keprabon saka negara Ngastina, teges bakal mudhun saka dampar kencana negara Gajahaya. Jalaran pancen tak pitung-pitung anggone Pandhawa mukti ngawibawa ning praja negara Ngastina kuwi padha karo nglungguhi kasa gumelar kuwi ingkang sepisan. Ping pindhone anggone para Pandhawa lungguh ning praja negara Ngastina iki ancik-ancik marang kasangsarane kadang-kadangku para Sata Kurawa. Mula kang saka kuwi Kresna kakangku ndak jaluk pamrayugamu sartane ndak jaluk supayane kakangku sakloron jriteng podine bule iso menehi pamrayuga sartane malah ngrumaja kang dadi karepane para Pandhawa. Kresna kakangku anjreng kang puspita rum kasilireng samirana mrek ong sekar Ngas kandhana ong ong maweh raras ratnaning driya ong ong ing Jagat pangestu wayah loro jagat. Yayi Prabu, Yayi Prabu Kalimataya wonten nimbalan dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu. Prasasat kadedene katempu ing Samirana. Manahipun ingkang Raka Indrawati. Jaran midhanget ing dados pangandika paduka Yayi Prabu Kalimataya. Yayi, estunipun ingkang Raka menika ugi mangertosi bilih sejatosipun kawontenan paduka Yayi Prabu Kalimataya mriku ingkang sakmangke sampun boten kiyat anggenipun nglenggahi dampar kencana negari Ngastina. Jalaran metang kanthi nuwun sewu srana yuswa yuswa paduka Yayi Prabu Kalimataya menika sampun kaladuk sepuh. Pramila tartentu menawi piyayi sepuh menika anggenipun mranata kamrajan negari Ngastina sawijining negari ngayomi sagung para kawula dasih. Tartentu ugi sampun kathah sudanipun, sampun kathah kirangipun. Iya Yayi, ingkang Raka ing Cemara Sewu tartentu ugi sampun mangertosi miwah kula sampun saged nampi ingkang dados pangandika paduka Yayi Prabu Kalimataya. Ing mekaten Yayi, ingkang ing Raka Indrawati lair lan batos rumajangi bilih paduka Yayi Prabu Darmakusuma badhe lereh keprabon. Jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat Kaka Prabu wonten timbalan miterat pangandika paduka Kanjeng Kaka Prabu menawi ngaten paduka sarujuk kalian menapa ingkang sampun dipun rembak dening ingkang rayipun para Pandhawa. Babar pisan lair lan batos kula sarujuk Yayi. Werkudara barep kakangku apa? Sabanjure kepiye? Wah, Werkudara mung kari manut. Jernyatane ingkang duweni wewenang murba wasesa tumrap abang ijo ning kanan negara Ngastina kuwi mung barep kakangku. Mula dawuh sabanjure kepiye aku mung kari manut sing dadi ngendikane Puntadewa kakangku. Kaka Prabu, Kaka Prabu Kresna, kula wonten maring dawuh Yayi. Maling sakmangke gandheng paduka sampun sarujuk. Malah kula suwun kinten-kinten menawi miterat pamanggih paduka Kanjeng Kaka Prabu sinten to ingkang pantes lumintir keprabonipun ingkang rayipun Darmakusuma. Yayi, wonten timbalan menawa mboten prayogi menawi ingkang Raka ananting dumateng kadang paduka pun para Pandhawa sekawan. Inggih, menawi ngaten ugi langkung prayogi Kaka Prabu. Dara jlitheng kakangku apa? Yen to siadi kira-kira dadi Nalendra nglumintir keprabon Yayi Prabu Darmakusuma ya Yayi Prabu Kalimataya kira-kira siadi sagup ora? Wah, ora sudi. Ora sudi tegese piye? Wah, Werkudara ki wis tuwa. Werkudara ki ya wis keladuk yuswaku. Nganti dadi kaya mangkene kananku, aku wis beda, sartane aku wis ora prayitna, wis ora padha karo kananku sing wis-wis. Mula yen to Mbak jlitheng kakangku nuding aku supaya anakku lumintir keprabon jlit barep kakangku lair lan batin Werkudara ora sarujuk. Arjuna wonten timbalan Kaka Prabu. Yen to Siadi dadi Nalendra ning Praja Negara Ngastina kira-kira kepiye? Kresna, Wonten dawuh Kakang Penemban. Nek rumangsaku rasa Janaka sing dadi ratu. Lho, nuwun sewu wong neter dhateng ketrimaning gesang. Ora sah. Janaka ora sah dadi teter ketrimaning uripe. Lho, dasaripun napa? Coba to. Apa kelakon yen to ngasi mengko Janaka wis lungguh dampar rencana negara Ngastina? Apa kelakon kawulane padha melet-melet, padha pating blasah mung merga Janaka sing luwih ngeboti wong wedok? Oh, lha nggih Koko Prabu, ning tegesipun nak kula menika ora tegese-tegese. Wis pun Kakang ora mathuk satane ora sarujuk yen to Janaka sing lumintir ke Prabu Yayi Prabu Kalimataya. Lho lajeng sinten Koko Prabu? Wong nuwun sewu, Yayi kembar menika sampun lenggah wonten ing Kadipaten Mandaraka. Kresna, wonten dawuh. Prayogane negara Ngastina diaturake ana ing Turas Pandhawa. Akeh para wayah-wayah Pandhawa iki sing padha mbok menawa pancen kepengin neter kelawan ketrimane gesange. Nggone kepengin lungguh ana ing damar rencana negara Ngastina. Yayi Prabu, wonten timbalan Koko Prabu. Ingkang raka nembe kemutan. Bilih rikala semanten ingkang Raka Indrawati nampi sasmitanipun para Jawata ingkang rikala semanten maring dawuh lan ingkang Raka Indaraka inggih menika Sang Hyang Narada ingkang sampun paring sasmita kelawan ingkang Raka saderengipun wiwit perang ageng Baratayuda. Inggih Koko Prabu kados pundi wasipun ingkang Raka dipun maringi dawuh miwah ingkang Raka dipun maringi wujudipun inggih menika Jitapsara utawi Wedha Jitapsara ingkang isinipun bakal katingal kados pundi lampahipun perang ageng Baratayuda lan kados pundi wusananipun. Ngendikanipun Iwang Pikula Narada ingkang pantes nerasaken turasing Ngastina mboten sanes kejawi inggih menika namung turasing Pandhawa ingkang ibu saking Wirata miwah bapa saking para Pandhawa. Kamangka nuwun sewu, turas Pandhawa ingkang ibu saking Wirata bapa saking Pandhawa menika inggih menika namung atmajanipun Nabi Manyu inggih menika pun wayah kula inggih putu kula pun mari kesit lan nalikanipun nampi wahyu purba sejati ingkang nampi wujuding wahyu patih menika ingkang Raka. Pramila ingkang kedah dados patih inggih menika Turas Ndrawati inggih menika anakipun Samba. Inggih. Kresna, wonten dawuh Koko Prabu. Apa yen to mengko parikeset kelakon jumeneng nata ning Praja Negara Ngastina apa ora jeneng mirang-mirangke? Lho, mirang-mirangaken kados pundi? Parikeset ku umure isih 14 taun. Sartane parikeset kuwi bocah sing durung bisa ngayomi marang sagung kawula dase. Apa ora mung bakal murat-marit kanane para kawula ning Praja Negara Ngastina? Koko Prabu utawi Kakang Penemban, piye Kresna? Menawi Nalendra muda jumeneng nata wonten salah sawijining negari menika kedah wonten kamituwanipun. Kudu ana kamituwane. Inggih. Kamituwa ingkang sakmangke badhe inggih menika tansah anjamangi saklaku jantranipun Nalendra menika kula inggih mboten sajane namung wayah paduka pun mari kesit. Oh lah. Ngono Kresna. Inggih. Wah ya wis ora dadi ngopo. Jernyatane ora bakal kangelan yen to parikesit ingkang isih yuswa 14 taun ing mengkone bakal madeg Nalendra lumintir keprabone Yayi Prabu Darma Kusuma yen to ana kamituwane sing jagani pun Kakang ora ndadekake perkara. Inggih Koko Prabu. Banjur sapa ingkang bakal dadi kamituwane Kresna? Mitra sasmitanipun Iwang Pikula Narada nalika semanten mboten sanes kejawi namung paduka Kakang Penemban Curiganata ingkang dados kamituwanipun. Wela Kresna, wonten dawuh. Aja edan lho kowe. Lho, edan kados pundi? Aku ki wis tuwek. Aku wis wareg mangan gemalaning jagat legi asine kanan. Aku ki wis ora arep dadi ratu. Aku wis lereh keprabon saka negara Mandura. Aku wis ngracut busana kanalendran tumuli ngrasuk busana kabrahmanan. Malah Siadi dawuh karo pun Kakang aku kon Ngetutke ratu ki anggepe piye? Nuwun sewu to Koko Prabu, menika sampun dawuhipun Iwang Piwula Narada. Lho lah iya, ning rak pantesipun Kakang ki kon leren to Kresna? Pun Kakang ki mung pengin leren, pun Kakang mung pengin sareh, mung pengin semeleh. Aku ki wis jeleh nyawang kanane para kawula. Aku ki wis jeleh nek kon ngayomi sangganing para kawula dasih. Nuwun sewu ingkang ngayomi kawula dasih menika parikesit. Lah iya ning rak pun Kakang to kon dadekke kami tuwa. Pikiran wong tuwa to kon ketayalan ngetutke bayi wingi sore sing lagi umur 14 tahun kon madeg nalindra ing Praja Negara Ngastina. Pun Kakang ora sago Kresna, pun Kakang ora sago. Wegah, wegah, Curiganata wegah. Koko Prabu, piye? Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu mboten kersa inggih mboten napa-napa. Nanging nuwun sewu lho Kakang Penemban. Menawi sak mangke ngantos wonten welaking Jawata ingkang dawah wonten ing pertapan Cemara Sewu kados pundi? Menawi ngantos ing sak mangke paduka Kakang Penemban mbadal dawuhipun para Jawata minangka dados kamituwanipun parikesit anggenipun lenggah wonten Praja Negari Ngastina. Menawi ngantos Kakang Penemban ngendika, "Kresna, aku ora gelem dadi kamituwa sing tansah ngetutke kelawan saklaku jantrane parikesit nggone ngayomi sangganing para kawula." Mengke nek enten barang jedhot teng pasuryane paduka kados pundi? Ya aja meden-medeni ngono kuwi to Kresna. Lah pramila menika sampun dados dawuhing dewa kok paduka badhe mbadal dawuhipun para Jawata menika kados pundi? Ya wis, ya wis. Mbangane kowe ming ceramah wae aku wis manut wae Kresna, manut. Paduka kersa dados kamituwanipun parikesit. Manut. Gelem. Nggih, menawi kersa inggih sampun. Ya wis, ya wis. Yai, wonten dawuh Koko Prabu. Sakmenika sampun tarwaca bilih ingkang badhe lumintir keprabon Paduka Yayi Prabu Kalimataya inggih menika pun parikesit inggih wayah paduka. Inggih atmajanipun Abimanyu. Lajeng supados ing sak mangke salaku jantranipun parikesit anggenipun madeg nalindra jumeneng nata wonten praja negari Ngastina menika sageta jujur sempulur ingkang samangke badhe dados kamituwanipun parikesit mboten sanes kejawi namung Kakang Penemban curiga nonten Cemara Sewu. Anak nggih ngaten to Kakang Penemban? Iya, Yayi Prabu Kresna. Wah, kesel tenan ya aku kuwi. Wis tuwa aku kuwi madeg pendhita karepku arep sareh. Malah kon ngetutke ratu. Padha karo aku madeg nalindra meneh. Kakang Penemban mbok sampun to. Jarene dadi pendhita kok ming gresula wae. Ya wis. Cah kok. Ya ngono iki. Wis tuwa ora ban ora mikirke karo pun Kakang. Udutku kuwi wis tak suda, tak suda. Mergo le paru-paru kuwi saya ora kuat, saya ora kuat. Kowe malah ngakon aku dadi kamituwa barang, kamituwa, kamituwa. Padake kelurahan apa piye? Kresna, wonten dawuh Kakang Penemban, aku saguh dadi kamituwane parikesit. Nggih. Ning aku njaluk sartane aku njaluk syarate. Syaratipun menapa Kang Penemban? Ngastina kudu tentrem. Mergo ngene, isih akeh trubusaning satru telik Mangendrajala, satane isih ana Turasi Kurawa sing ora nrimake patine wong atuwane ya ki para Kurawa. Kepareng paduka Kang Penemban kados pundi? Yen to mengkono pirangane Turas Pandhawa ingkang ketemu kelawan Turasi Kurawa, ndak jaluk supayane dirangkul, diraketake pasrawunge, aja dipiloro, apa meneh dipateni. Nanging yen to wis ngeyel, wis nampik pitutur becik, wis wegah nampa warah, ya kudu diadilke. Ngono ya Kresna? Inggih, inggih. Kakang Penemban inggih. Wis ngono wae. Aku tak mikir piye carane lehku arep dadi kamituwa Nalindra. Lho, kedahipun sampun mboten menggalih melih. Jenyatanipun paduka mriku sampun mangertosi anggen kados pundi amengku kebawat keperintah negari Mandura. Seprana seprene negaraku ki ora tau ngenekke acara apa-apa kok. Acara mriku ana apa to? Nang negara Mandura ki kahanan dhisik ora tau tentrem. Maksiat sansaya marajalela. Marajalela, marajalela. Marajalela Kresna. Para kawula padha manembah dipringgake ora gelem. Tumindak ala, tumindak maksiat. Sansaya ambabi wuta. Wak judeg to aku. Engko nek nganti kahanan negara Ngastina kaya ngono piye? Sampun to Koko Prabu, wong dereng kelaman kok sampun ngendika kaya ngoten niku. Ora kok Koko Prabu. Aku wis pendhita, kowe nganggep aku ratu ngono apa piye? Ha inggih kula mriku sengaja. Wong paduka mriku badhe dados kamituwanipun Parikesit. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menawi ngaten sampun cetha anggenipun badhe lumintir keprabonipun ingkang rayipun Kalimataya, inggih menika pun Parikesit. Pramila supados yak mangke ingkang Raka suwun kanthi sanget. Para Pandhawa kedah tata-tata samapta ing gati sawega ing diri. Samangke badhe nglaksanani lumat dening Parikesit anggenipun badhe jumeneng nata wonten negaring Yawastina Yayi Prabu Kalimataya. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraget nawang sesangka nawang sangka. Nalendra mbok marosing sangkatri gumulung katri gumulung mangrompak ing wadya. Padha kororeh kakiri kiri nang kono magawe kelarira wang-wang. Menawi ngaten ingkang rayi kantun nderek Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen to ngono dawuhe jlitheng kakangku. Walilanono aku ngawe putu-putuku para putu-putu Pandhawa supayane jaga sataning ngrondani kanan praja negara Ngastina. Aja ngasi ana telik Mangendrajala. Trubusaning satru ingkang mengko bakal ngubak-ubak bebutek banyu bening katentreman praja negara Ngastina. Werkudara mangkono luwih prayoga. Ya. Mula kang saka kuwi barep kakangku aku njaluk pamit. Bakal ngawe sangjaning para wadyabala sartane para anak-anak utawa putu-putu Pandhawa ingkang wis padha mapan ing praja negara Ngastina supayane ngrondani jaga kanan praja negara Ngastina nggone bakal lumadi. Putuku Parikesit bakal lungguh dampar jana negara Ngastina. Ya ya kadangipun Kakang Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ya mung puja-puji pangestunipun Kakang wae tansah gampang iki lawan tindak isi Adi Werkudara. Surah Mendhak alon tata trap silanira. Ngejamaken astanira ngalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta ong. Yen ngandika magawe apranta ong. Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Prasasat kadidene angentosi sileming Palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Ngentosi benjang punapa lereh keprabonipun ingkang rayipun Darma Kusuma inggih pun Kalimataya. Yayi wonten timbalan. Sampun ngantos waskwata salebeting penggalih paduka Yayi Prabu Kalimataya. Jernyatanipun mboten dangu malih wayah paduka pun parikesit ingkang badhe luminder keprabon paduka Yayi Prabu Kalimataya. Awit dinten sakmenika ingkang Raka sampun badhe bidal tumuju wonten ing Saptawarga sowan ngarsanipun Eyang Masuwapati. Inggih menika supados amboyong. Inggih putu kula pun parikesit sareng kaliyan Eyang Kanjeng Eyang Utari prapta wonten Praja Negari Ngastina. Tumuli sakmangke parikesit badhe kajumenengaken nata wonten Praja Negari Ngastina. Koko Prabu inggih lajeng tindak paduka tumuju wonten ing pertapan Saptawarga benjang punapa Koko Prabu. Mboten ketang sambung obor colok lintang tumuli ingkang Raka badhe bidal dinten sakmenika. Mboten langkung ingkang rayi namung nderekaken tindak jengkar paduka. Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu inggih Yayi nyuwun pamit madal wasilan. Yayi Adipati Nakula wonten dawuh Koko Prabu. Bubarno kang padha seba ingsun kundur ngedaton nokno ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kembar Nakula saduwing Mandaraka kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi. Purna gatining mananggilan. Arsa Sang Nata Prabu Kalimataya kundur kedaton jeluk saking dampar sena kinabet gambaran gading. Kadharaken sang jaring puremban sedhi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil pacaring Prabu. Kawis saking mandra tindaknya Sang Sri Naranata yen ta cinandra pindha jawata kairing widodara widodari. Bisa. Jateng ning alancara klarang. Wean rasa joget. Purna sabdaring Sang Nata Prabu Puntadewa anggenya lenggah siniwaka wonten samadharing dampar candra negaring Jawastina mandhap saking dampar keprabon kairing para mbanjedi Sang Prabu Kalimataya tumuli manjing wonten samadhaning sanggar pelanggatan ing cipta nuwun marang ngarsaning Hyang Maha Nasa nyuwun pitedah babagan kawontenan lampan wonten praja negari ing Yawastina. Nalika semanten wis sambesem dupa menyan ratus Sang Prabu Puntadewa. Den besem setunggal kirang marem den besem malih dupa kalih den besem. Den besem malih dupa tiga ngantos telas dipun besem sak kerdus-kerduse. Nalika semanten ngantos gandha ambabar arum saindenging sanggar pelanggatan candra Sang Prabu Kalimataya arsa nglempaken sang jaring para mbanjedi. Kuku sing dupa kumelun ngening kentiasang ngabake pinengku sakung cacahan ong nanging sangatange kepe sang rasi kaneka putra kang anjlok saking wiyati ing ong tan kawisa manjung wisanggan sang arum kena ganti kocap wonten ing alun-alun negari Ngastina. Ndege Sang Raden Arya Werkudara ngawisang jaring para wayah Pandhawa kadheraken dening pandhita ing Cemara Sewu Sang Begawan Surikananda. Pating bleber pating kaya banyu bleber ing daratan. Sapa iki? Nyawur. Sorry. Mundur sang Rakyana mate. Sanging prawadya bala Pasur tambur myang suling papandhen calutak mewah bandera kandha mawarna warna Indo jaladian asri kawuryan ong ong ong. Kanjeng Paman, Paman Penemban Surigananda ingkang putra cumadung dawuh Kanjeng Paman. Wela kosik iki lha kok dadi praupane padha karo Setyaki. Kuwi kowe sapa? Kula atmajanipun sawarga Kanjeng Rama Setyaki. Kula pun sanga-sanga iki Jaya Sanga. Walah. Kula kok padha plek karo anake Werkudara. Curiga nanta kakangku piye? Iki kok padha karo Setyaki iki piye? Jan sing dinggo Setyaki. Lah ngopo? Oh ngono. Ya. Kula mriku atmajanipun Rama Setyaki sawarga. Yo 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 nggih anakku yo. Kanjeng Hyang kula cumadung dawuh Kanjeng Hyang. Wah, ora pangling putuku dhewe Wisabajra. Nggih Kanjeng Hyang. Kula cumadung dawuh timbalan paduka Kanjeng Hyang Curigananta. Yo Wisabajra yo. Kanjeng Hyang ingkang wayah cumadung dawuh. Gusti, aku nyawang kowe lha kok dadi tanpa beda aku kaya nyawang Gatotkaca. Kowe sapa? Kula mriku atmajanipun sawarga Rama Gatotkaca. Kula pun Sasi Kirana. Wah, Sasi Kirana. Nggih. Porme kok iso padha? Sing bedake ya mung bokonganmu, Sasi Kirana. Kanjeng Hyang cumadung dawuh. Kanjeng Hyang kula cumadung dawuh timbalan paduka Kanjeng Hyang Surigananta. Sapa iki? Padha karo Antarja. Kula wayah pun Danurwindu Kanjeng Hyang atmajanipun sawarga Rama Antarja. Wah, lah. Mbah. Mbah Kakung. Simbah. Mbahe, Mbah. Doro. Bule kakangku piye? Kok ana bocah mbah mbah iki sapa iki? Wah. Anak kucluk. Sapa? Anak Antasena. Anak Antasena, Jayasena, Jayasena. Piye, Mbah? Aku nyadong dawuh timbalane Simbah. Karsa, Karsa, Karsa. Mbah Krama Paing nyadong dawuh timbalan, Mbah. Jayasena ya. Wah, lah kok ora beda karo bapakne Antasena ki wong dlogak-dlogok. Antasena kae wong bladuk, lah kok kowe padha murang tatamu le. Karang banyu kiline medhun, Mbah. Sing patut dicurigai iki kudune Pakdhe Gatotkaca karo Pakdhe Antareja. Coba wong Simbah Werkudara ki ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Anake sing ora iso basa, ora iso ndodhok ki ming Bapa Antasena almarhum. Lah aku ki nunggak semi karo Simbah Werkudara, Simbah Werkudara ora iso tata krama. Anu almarhum Bapak Antasena iso ora iso tata krama, aku ya ora iso tata krama, teges kuwi wis lumrah. Lah sing patut dicurigai iki Pakdhe Gatotkaca almarhum karo Pakdhe Antareja Jenat. Mergo Simbah Werkudara ora iso basa, ora iso tata krama, kok wong loro kuwi do iso basa. Coba engko gek-gek le nguruni wong liya, Mbah. Aku semelang e. Wah, caitan ora usah cangkeman, crigis. Ya ora gelem crigis. Ngopo aku dilairke barang to, Mbah? Jaya Sanga, wonten dawuh, Paman. Apa to sababe wondene? Aku nimbali kelawan para turas Pandhawa, ya putu-putu Pandhawa. Wa penemban kados pundi? Yektine ngene. Wektu dina iki Yayi Prabu Kalimataya bakal lerek keprabon. Teges bakal mudhun saka dampar kencana negara Ngastina. Jernyatane Yayi Prabu Kalimataya ngrumangsani yen wis keladuk yuswa, keladuk sepuh. Mula negara Ngastina bakal dipasrahke ana ngarsane turase Pandhawa. Ya kuwi atmajane Abimanyu sawarga. Ya kuwi si Parikesit. Lajeng pareng paduka penemban kados pundi? Pareng paduka Kanjeng Hyang kados pundi? Tata-tata samata ing gati sawegong diri. Gandeng bakal ana gawe gedhen. Mula tak caluk supaya negara Ngastina tansah tentrem. Merga mesti isih akeh trubusaning satru telip Mangendrajala, turase para Sata Kurawa ingkang tansah durung nrimakake marang patine wong atuwane. Pareng paduka penemban kados pundi? Yen to ketemu turase Kurawa, nggih, tak jaluk rangkulen supayane duweni tumindak kang becik supayane gelem sare. Nanging yen to wis wegah nampa warah sartane nampik pitutur becik babar pisan Jaya Sanga sak putu-putu kabeh. Kepiye carane nggonmu bakal ngadili kawan para turase kura ingkang berguguk ngutawaton ora gelem nampa warah nampik pitutur becik. Nanging ndak jaluk aja nganti ana rajapati turas Kurawa sing mbok pethuki kuwi aja ngasi mbok piloro ngono ya. Jaya Sanga sartane putu-putu kabeh. Jumangkah anggara sesumbar mawa lindru bumi kuncing gumalodha guntara keatuk. Wa penemban curiga nanta ngestaken dawuh wa. Lajeng mangkatipun ingkang putra mewah sangyanipun para wayah-wayah Pandhawa benjang menapa? Mangkate kapan, Mbah? Arep nganggo budalan apa ora? Gek budalane selok apa plindru? Wah, cah kentir ora ngerti laras, ora sasuk nyangkem. Ayo karepku ki ben dikira dalang ngerti laras ngono. Kamangka ya ming bluk. Jayasena, piye, Mbah? Nembang wonten kaning Purwadyabala, pelok apa slendro? Sak karepmu. Oh iya, nek ngono aku tak request pelok. Budalane New Palapa. Gage nembang Jayasena. Ya, Mbah. Kenjeng bidal gumuruh sangking Astina nakri angkong ingkang palaka swaprabusananira lir surya wedal sangking Jalanidya rasa madangi jagat Tak munga munga pening sapucaing ukir. Ucengkok ya marep babang sumirat kening soroting surya megalan gunung-gunung. Piye? Nyantol. Wah. Yo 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 yo. Hey! Ya ya.